Ayo maju nantang Werkudara ora umur jam-jaman. Wah, enteni gedhungmu. Nah, maju bilur. Lom apa? Gepeng Gustimu. Oh, kan slender mesti. Slender-slender apa Werkudara? Aduh, tokok. Sopo sing maju iki mau kok angge mengsah sampean Werkudara. Waduh. Wadalah. Yen putra-putrane aku ora bakal mundur sajangkah. Naik gandeng Werkudara sing maju. Wah, ora aman papan. Oh, gondebleg guduk manyar-manyar. Kat. Tapi ya nggih. Werkudara maju. Wis saiki ngene, aku ki kok maju dhewe, kuwi aku ora tegel sebab Werkudara kuwi ya muridku. Kowe maju nganggo pusaka Sukalima Kyai Cundhamanik. Iki tak lilane kowe matene Werkudara nek kowe bejo. Werkudara mati ana tanganmu. Sendika Bapa Guru, nyun ngampil Cundhamanik. Sing ati-ati nggih. Carita nalika semono Prabu Kurdabawana ingkang sampun ngasta pusaka Sukalima Kyai Cundhamanik Mulatraden Werkudara manjing ayuda pindha banteng kraton sigra ngesti Cundhamanik Raden Werkudara kenging dayane Cundhamanik kinarya geneping lakon Raden Werkudara sirna margolayu. Ayo, maju Werkudara. Ora keton mergo tak getak kontal Werkudara mati saka tangan wadahe gendhoga iki kanggo bukti bektiku karo Kaka Prabu Duryudana patine Werkudara. Katri gumulung mangrempak ing wadya katon magirirang nang kono
renang kono gawe kelar rawang wang. Oh, kepiye ngger nek mau maju nganggo cundha manik bangsuripun bapa Pandhita Durna kula saged berjaya Werkudara. Sampun kula wadahi gendhoka. Oh, syukur bejo sewu. Namung dereng lega manah kula yen dereng saged beto punta dewa sak pusakane. Oh, gampang. Rasa dadak nganggo peperangan mundhak. Ngokeh-kehi tenaga. Rasa nganggo akal ning nganggo akal. Caranipun aku bakal salin wujud tak sawang noton Ndrawati durung kawestara ing negara Ngamarta aku arep dandan dadi Ratu Ndrawati kinarya srana anggonku bisa mboyong Prabu Puntadewa. Oh nggih, monggo mawon penemban. Sinomati jagat royo jagat ingkang kinaryo among. Oh, kinaryo among salirane ro Kakang Semar Badranaya. Wonten timbali ngadhawuh sinuwun. Lega rasane ati kudu pi aku nampa sasmitaning dewa. Aku wis bisa katrima anggonku manakung Jawata. Yen kados ngaten prayogi dilampah. Panjenengan kedah sumusul keng neraka ing guwa Patiraga. Ingkang raka Nata Ndrawati. Yo yen ke mangkono aku njaluk pamit. Mung aku titip Werkudara Janaka supaya enggal sumusul pun makin mesti nusul. Panjenengan ampun repot lumaksana samangke kula biantu kula damu mugi samangke saged enggal manjing wonten guwa Patiraga sumusul Kang Raka Nata Ndrawati. Mengkono Kakang Semar Badranaya ucap kacarita nalika semono Kilurah Semar Badranaya arsa sabiyantu Nata Ngamarta Prabu Puntadewa kadamu padha sakala ing Sriningsih arsa sumusul Kang Raka ing guwa Patiraga. Ical blas tanpa ketondo sumusul ing guwa Patiraga.
gugeng-gugeng sak duli tomel-mel. Eh, lega rasane ati ku sunuwun punta dewa wis sumusul sinuwun Bathara Kresna ing Guwa Patiraga. Eh, iki kok sajak ana sing nyelawati arep tekan kene. Eh, ngerti aku. Bakal mboyong sinuwun punta dewa. Eh, ndak kecelik. Ndak nganti gelo penggali aku tak dandan. Sinuwun ngamarta wae. Angger tak temoni kanthi wujud sinuwun punta dewa ora ra kecelik. Rasa nganggo suwe. Nunggu tamu bregegek ugek-ugek. Oh, kula ingkang prapta yayi. Samar menika kados Koko Prabu Bregeget. Samangke Koko Prabu Bathara Kresna kepareng ugek-ugek rawuh wonten ing praja mlemel. Nuwun nggih Yai. Kula prateng wonten negari ngamarta mriki amargi samangke kedah monyor-monyor. Margi wonten ing margi ing ngajeng kula mblegudu. Kersanipun monggo Yayi, dinten menika kula boyong gandeng ing praja Ngastina menika wonten Parpatan Agung kenane bab kaprajan Ngastina anak Prabu Duryudana samangke badhe mblegudu. Yayi Prabu kula aturi monyor-monyor. Nyawiji dateng para Kurawa kerembak negari tumunten badhe kaparengaken dumateng kadang Pandhawa inggih menawi kados ngaten kula badhe tata-tata samangke badhe mregegek mangke supados saged emel-emel Koko Prabu monggo sesarengan kelawan ingkang raka manyar-manyar monggo kula dherekaken ugek-ugek Koko Prabu. Thank you.
Sandyakala pudhar lebet ustilelar sang Hyang Arka ingkang wis mandhingan cala. Telasing cahya jendar amung kentun peteng remeng-remeng wancine wis magut ing Purwolatri. Tanpa kanyana ana mendhung tumiyung kawuran angin lesus pinusus anggondo marus peksi dres ingkang lumayang gekancangan luru pandelikan krana mulat celeret dawaing gelap sumusul kilat lawan tatip majane wono amung ketinggal ngregemeng awit ing kono mung ana wit ingas jajar songo sinenlon randu alas kelawan jati kumoro anggondo marus ing kono yekti papan dununge sang Bathara Kala ya ing kayangan sila mangumpeng lamun to katete prisa kanthi suca pramana sang Hyang Kala kawestara tinangkil ing dampar kadhep dening para wadyabala dupriksa ingkang parang ayun nenggih sang Hyang Jaramaya miwah sang janing klengklek balung ngacandhak ilu-ilu Banaspati gendruwo tetekan jrangkong warudaya beung lawan pocong sedaya mung nenggo dawuh pangandikaning sang Hyang Kala mangkono pangudas maring sang Hyang Sindra lamputa dereng kasreng ladhe. Thank you.
Sentra Kororopo Prasti setengah dam para kencono Sine popro watyo yakso Binuntrang kuntrang mas Retno Yanya hiwang karung kolo Sini wo eng din jumoyo Sini popro watyo yakso Halon medaring sabdo seribu pati Latala Gujleng gujleng arto kopla blis lanak lakune podo cik cikan Manggoto Coromoyo Kowe wadha kanthi pasugi sowan marang ngarsanipun kakang. Kawula nata nggih kados boten kirang setunggal menapa. Kiraga kepareng kula ngaturaken sembah. Ya tak tampa Jaramaya. Pangestu ku tampanana inggih dat kapundhila. Kejaba kang saka iku. Gandheng kowe wis Sowan malah keporo kebenaran Aku bakal Waloko karo kowe Jaramaya Monggo kulaturin indik talinganipun ingkang rayi Tembok bilih samangke wonten dawuh Kulaturi paring pangandika tumunten badhe kula Sendikan ingkang dados dawuh paduka kiraga kala Jaramaya mengkono Aku tumitah dadi kaya mangkene iku merga saka Sanghyang Bathara Guru inggih nalika semana aku njaluk pangan dirilani tumuruning Madyawada aku oleh pangan sing cocok karo karepku pangan mau miturut ujare wong akeh kuwi jenenge menungso menungso mengkono Jaramaya sawise aku matur ngersane Sanghyang Guru paring dawuh oleh mangan menungso nanging sing sukerto menungso sukerto menika kados undi upamane yen ana wong bebrayan duwe anak siji tanpa tunggal kuwi jenenge Untanganting kuwi Sukerta dadi panganku yen ana wong bebrayan duwe anak loro lanang wadon kuwi jenenge Gedhana Gedhini yen wadon kabeh kembang sepasang yen lanang kabeh uger-uger lawan kuwi kalebu Sukerta ya dadi panganku Inggih mekaten kiraka ana maneh yen to ana wong bebrayan duwe anak telu lanang ana tengah kuwi sinebutake pancuran kapit sendang yen wadone ana tengah lanang ana pinggir kuwi sendang kapit pancuran kuwi ya nek radi ruwat dadi panganku menika kalebu Sukerta iya ana maneh yen to ana wong kagungan putra limo wedok kabeh pendawi yen lanang kabeh pendowo kuwi ya dadi panganku mergo Sukerta sijine wong sing nandang luput tiang ingkang luput kalih Sanghyang Kala niku kados nopo nalika semono aku ngoyak Gedhana Gedhini Alan ulam dermo ulan dermi manjing omah kampung tak kira mung kari nyekel jebul dheweke mencolot lewat dhuwur
mergo tutup keong gurung dipasang. Lah sing kaya mangkono mau luput tumrap Bathara Kala. Ila-ila dirasa yen ana omah kampung gurung ditutup keong, kowe dadi luput marang Bathara Kala, ya bakal tak longi rejekine. Ana maneh yen to ana wong nyelumbat kambil wis purna kok slumbate ora dibedhol saka bumi, kuwi ya luput marang Sang Hyang Kala, bakal tak longi rejekine dadi panganku. Ana maneh Jaramaya, napa menika Sang Hyang Kala, yen ana pangarep anggone andum kok ora jelas. Apa meneh gelem nyengklongi dhewe kanca-kanca. Kuwi ya dadi panganku. Oh la talah. Sing gunang ati-ati. Ngelongi klakon ndi? Pangan kala. Lajeng kersanipun sing tak enteni rina pantaraning latri mung patine Pandhawa putra Pandhu kuwi kalebu Sukerta tumrapku kuwi ya dadi panganku. Kuto tata kati Wisraya Lendri Aksasara Maruta Pawana kono margono samirono samirono lerawarayang Panca Bayu wisikan maku lingan. Lajeng kersanipun kiraka Sang Hyang Kala dina iki wangi wangono aku ya di golek lenane Pandhawa. Woi latala inggih monggo kula dheraken Sang Hyang Kala. Ayo adoh serak ana serak dana yen ana repotku kowe enggal sabiyantu nono inggih ngesaken dawuh. Oh.
kongas kandang nyong Bambung Antaséna. Ya pancen aku wis anggen. Padha rahayu lakumu, Kakang. Kaya ora ana siji apa sak lakuku wis anggen. Aku teka ing Drusila geni kene aja dadi kagetmu. Ya ora bakal kaget. Mergo aku rumangsa kangen karo Kakang Antaséna. Mengkono. Lah ana wigati apa no? Kok Janur Gunung Kadingaren tekan Drusila geni. Iki ngene iki. Aku kuwi gumun karo kowe. Gumun sing kepiye? Kowe kuwi diritahake Madyawada duwe wong tuwa. Wong tuwamu ya kuwi Bapa Janaka. Ing atase kowe dipitake Madyapada mergo Sudarma utawa wong tuwa utawa bapa. Ning kok kowe ora tau sowan iki saka karmu piye ni? Oh, kuwi to no. Iya ni. Ya nek kepengin ngerti sejatine aku lagi maneka karo dewa no. Maneka kepiye ni? Lah kok wong loro mah dadi noni to iki? Kowe ngundang aku no, aku ngundang kowe ini. Ya nyatane kaya mangkono. Iki lagi ana kanugrahan sing bakal tumurun, Kakang. Ana kanugrahan sing arep tumurun. Iya. Ya kuwi wahyu to jalining jagat kang sinebut Wahyu Catur. Nanging sapa wae king mengko sing bisa entuk gawe ya kudu lakoni sabar lan narimo kudu prihatin. Oh anek kuwi jelas. Wong gayu wayu ngono pancen abot. Abot sanggane total repot lakune. Ning aku percaya panguasane Gusti Kang Mahanasa kuwi adil. Wong Pandhawa ya wong tuwane dhewe kuwi wong sing seneng tapa brata mbok menawa bisa dinayuh dening para Pandhawa. Iya. Pancen kaya mangkono jangkaning dewa. Ning aku karo kowe kudu waspada lan ngati-ati sebab godho lan rubedane para Pandhawa iki mengko luwih abot, Kakang. Sikra-sikra bermana kanca mangraget nawang sasangka. Sasangka kang katawengan dimo becik saiki tak jaluk wis anggeni bareng laku karo aku sowan ing negara Ngamarta. Iya, pancen sediaku kaya ngono, Kakang. Malah kebeneran Kakang Bambung wektu dina iki rawuh kene bareng laku ayo tak dereke sowan negara Ngamarta sebab iki bakal ana rubeda tumrap Bapa Janaka lan Bapa Werkudara. Oh, ngono. Iya. Ya, yen ngono ayo bareng laku karo aku wis anggeni. Ayo alon-alon gak kan. Thank you.
apa keprangguling mungsuh. Keprangguling mungsuh padha prayatnanira. Gumregut magut ing ayuda. Aku ketemu karo menungso iki kok sajak Nyolowati iki menungso apa dewa kok tejane anelai. Aku ya kaget, tak kira mendung sing lumaku jebul lakune wujud kaya mangkono. Apa kowe iki bangsane gendruwo, apa kowe tetekan, apa kowe trong-trong sat? Wah, aku ora ana sing apik. Tak kandhani aku iki bangsane buta. Oh, anek ngono kowe iki wedok. Wah, lanang. Jare buta, buta kuwi bojone Pak To. Wah. Aku kuwi gandarwa. Gandarwa ki apa? Gandarwa ki Denawa. Denawa ki apa? Waduh. Piye lek ku arep jelaske iki? Denawa kuwi yaksa. Yaksa kuwi apa? Wedan. Yaksa kuwi ya wis pokoke gendruwo. Oh, ambok ya ngomong mau nek kowe iki tetek melek ngono. Cetekan ngono malah genah. Wah, padake apa? Kowe sapa? Lah kowe sapa? Lah ditakoni mah genti takon. Aku tak takon mergo aku luwih gumun timbangane kowe. Kowe kuwi sapa? Yen kowe takon karo aku Sang Hyang Jaramaya. Oh, Jaramaya. Yo, kowe sapa? Aku bocah kiwa tengen kene. Bocah kiwa tengen kene. Iya. Jenengmu? Jenengku Kantret. Wah, lacah bagus-bagus mawa tejo kok jenenge Celkethet. Kantret kok Celkethet? Are nanti kowe, Det. Aku bakal goleki idam-idamane bojoku. Wah. Kowe golek idam-idaman? Iya. Lah kowe arep nanti? Aku arep mateni wong Pandhawa. Mergo Pandhawa kuwi Sukerta. Sukerta kuwi dadi pangane Sang Hyang Kala. Mengko nek Pandhawa mati kok anak-anak Pandhawa ora trima hak patene sisan. Kaya bangsane Garwaca, Antarja, Antasena, Irawan, Abimanyu, Wisanggeni pateni kabeh. Oh, ngono. Iya. Lah kowe, aku arep goleki panyuwune bojoku. Bojoku lagi meteng tuwa. Lagi ngerbini tuwa. Kepengin rujak mata buta. Wah. Anak ngrujak mata buta, aku duwe akeh. Kancaku buta sing ngantuk-ngantuk mengko tak dadale matane. Engko tak nehke kowe ning kowe mbantu aku. Aku kon piye? Aku njaluk tulung. Tuduhno ana ngendi dununge Pandhawa lan putra-putrane. Kalebu Garwaca, Antarja, Wisanggeni tak tumpese. Oh iya. Ning kowe gelem minangkane pamundhutku. Oke. Mata buta buta wadya balaku. Neng ngerti ya? Sing dijaluk bojoku kuwi rujak mata buta sing bundere padha mripatmu. Mongko ya sing gedene padha mripatmu. Mongko ya mripate Jaramaya. Wah, anyata tak nedali mataku kowe. Mergo kowe ndi mata mloro nek ora ndedelok. Ya iki Wisanggeni, Satriya Ndreksila Geni putrane Bapa Janaka. Lho, ajare Celkethet.
Lah kok malah kowe ngakui sanggen iki? Lek no netramu jerengen kupingmu. Aku wis sanggen iki. Walah dalah. Malah konangan wis sanggen iki. Yo kebacut klebus. Ngaku wis sanggen iki lakon lak ngripah-ripah bangkemu. Yen kok iso ngalahke wis sanggen lak sembahi dridran. Woi, Kyai Glek bangsa kae. Saya mono cilik ni kok cekel-cekelane angin. Ojo mlayu. Iya. Cekelan yang tau iso. Regani atiku. Iya. Angel temen. Kudus di. Mentak pelatenane sesuai keno. Keno-keno. Ayo cekelan. Ayo. Malah ngantem. Ojo mlayu. Ayo. Nek panjang nyotoy ampuh. Oyaan bisa geni. Weh. Ngece ngejak oyak-oyakan ojo mlayu kecandak lakon tak pangan temenan panganan nek aku panjang kena iya ayo oyakan nek nyotok panjang seti mandra guna oyakan lakone wis anggene wah lah kok ngetiging bantere ra elok mulih ngoyak wis anggene malah kesandung-sandung dhewe aku. Oh, lah balik dalan aku urung ngrasani ala kae. Tanding wis anggen iki padha karo tanding pitik. Alasan ra genah. Bocahe cilik ning rawani apa-apa. Senengane jak playon. Playonan ngembut kowe. Iya. Hae. Ngerti-ngerti kok nang buriku. Iya. Ngejak adu pelayon apa piye perang ranggu gamelan rasa mendong aso iya mahane liyane dong macet iya wah modiar kowe salahe bengi-bengi kok ngejak pelayon mati kentekan napas kowe pedhot napasmu leren jantungmu kowe Joromaya oh wisih urip. Iki cara Dreksira geni. Aku iki perang cara gancir ngentir. Weh, gancir ngentir. Iya, wateke piye? Kowe ngrayang awakku, tak slonting nganggo sutanku lekon ilang mripatmu. Wah, aku kok medeni temen. Padake mripat tempelan apa piye? Ayo. Slentiken nganggo sutanmu. Iya. Wah, dalah. Wah, dalah. Lah kok mak klumbruk? Gangsir ngendir. Gangsir kok semono gedene? Amen, gangsir meteng kok. Mateke piye? Aji gangsir ngendir. Nyenggol awakku tak slenting nganggo sutrangku kontal tibu adoh. Oh iya. Ayo slentiken nganggo sutrangku. Wah, aja takon dosa bilahe kowe. Iki ayo aneh iki. Kontal kowe. Waduh. Lah kok pasang patok nang kene. Tuwano oleh kumbeng kali ngoyo-ngoyo. Nganti tungkakku do mlocot. Ayo tandang ana kerjane wis anggene. Wah. Lakon nak gigit siung pengapit bilai gantawan oh. Oh.
Waduh, wah, lah kok dipolprok nganggo tombol ngangkrang, waduh, wah, ana sing nang kene barang, wah, Antasena karanggenah, wong Senopati ampuh kok gamane tombol ngangkrang, ya ben to sing penting menang kok le dadak nganggo rembug warna-warna, wah. Mlebu mata. Ngangrange ora genah. Ana sing nang jero kene. Mah kleru drekku dhewe. Wah, tanding wong loro iki malah gegirisi ben nyimpang dalan nekuk prenjale. Yeah.
Raras rinaras kati ning kondo kudu mudhap kadya gedhe pengen nyokang tinari krama karena tan karenan ronroan panjraing siti tidem permanem pranaweng teloko taman candra kirana arwendahane lo benar paweng sore ratri kita ning brahmana kang kapadaning sing kocabang samanggedher wonten kang samya sabuwa nanging duwe sukus tatas marang kepantian diwasane sanggawa ngarko katon ruswanjin ngancik goro-goro isine kang koro-koro bumi langit gonjang kanjeng horak obah kang pratolo lindu ping pitu sehari umum kang ajala nidhi gumaludhu guntur ketuk solae para calmo pati pati ambentu sisir nolarut katempuhan poncoro goro goro foto pertandane goro-goro yang titang kinocap goro-goro ikang dumunung wonten jagat pakliran among kinari ngormati wijiliro kilurah Semar Bodronoyo saat majaliro ingkang samya pacak gojekan ing ora-ora mbok katon asri dinu tunjung pantrate bang popong kembang popong
tepeng rayu Lumalengkung rumambating liyan
pagi Kang Gareng. Selamat pagi Dek Petro. Piye kabare? Ya, pamujimu rahayu widodo slamet ana siji apa? Aku sak keluarga mangga ayem tata didi tentrem. Oh, syukur Kang Gareng. Mas. Aku kowe piye kabare? Aku lan keluarga tetep guyub rukun. Le momong bocah ya tak didik sing temenan. Oh ya syukur. Nggonmu piye, Gong? Ah, wis beres pokoke. Resik kabeh. Resik ki lingkungane sehat. Sing ngomong sapa? Resik tak doli. Lah kepiye karang ya kahanan kok ya. Ya wis rapopo. Kabeh mau ki urip sajroning pacoban Kang Gareng.